Nah iki lho suasana panggung ketoprak Wahyu Kencana Jaya yang pentas di Kemiring Kidul ya lho, pada hari apa ini, Senin ya lho, tanggal 27 April 2000. Weh. Ya. Nah ini lho bocil untuk stiker udah mulai lho. Nah, pentasnya malam saja ya lho, jangan lupa diramaikan, ini panggungnya wis dadi pokoknya. Nah, ini suasananya. Lho kuwalik iku wis ditekere apa iku? Aris Audio. Wong Pati. Jojis ya iki kok. Iya, Nah, iki sing dodol wis kebak ya ra bola. Nah, kebak full ya ra. Terang iki, cerah suasanane. Mremo iki ning Jepara Kemiring Kidul ya ra. Pentasnya malam ja. Jolali apa? Oke, makasih infone bolo. Infone malam. Iki Mas apa iki? Bagus. Mas Bagus iki. Wong kene ya iki. Nggih. Iki Mas Bagus teko ngaji terus delok persiapan ketoprak Kembang Jaya. Wahyu Kencana Jaya ya, Lur. Malah Kembang Jaya, sorry ya, Lur. Ndek bengi delok ta ora kowe Kencana Jaya? Ndak ya? Bengi ngendi ya? Lho, ndek Mayong Lor. Ndak pelang ora ndelok ya. Nah, ngene iki pokoke suasanane lho ra. Akeh wis sing mrene mau wis dadi dasar kabeh ya Lur, wis Lur.